Pokoknya sing rewang ki kanca-kanca ansor laras kabeh. Oh iya. Nah panjenengan asing supit malih kok, Ewo. Ora kok Ewo, ngono Ewo mantu ki lho tegese. Oh, mantu. Lah sinten sing asing mantu? Mbok yo sok to. Anake awake dhewe nek awake dhewe sok arep mantu anake dhewe. Seliramu agro dilu sapa sing Pak Tani jenengan niku Pak nanti le rapo nanti aku le teko nanti KUA eh apa ini Balkasti? Heh? Oh, alah. Ijolan. Kaya beda isine. Wae gayo. Kalah kowe. Ngene kono iso dijipok-jipok sipak-sipok. Iso ora kamu? Heh? Ora. Ditantang kowe. Saya dalu raras abyur soro lintang kanggu madap titi sunyo matyo ratri lumreng kantaning puspita Pudyani ro sang dicoro mrengeng lir swaraning madu bronto manungsung sarining kembang Jerebeng sangbang arep hukuman sing dalu. Jroning raten diwonten ing kacarita ambung sangibang para tangga pati. Jedul saking marang wetan kang ame Gusarta gunung-gunung panandhri kang bisa merbawani jagat raya. Dupi tata sing kamantian dewasane no. Wau kawusus wancine wus ngancik gara-gara. Sukra mangkara. Tu Pak Mento Tete Tete kanopo somar Cito Hanggoro rekoto Buddha Maisora Spati Mintuno Ekadwi Trisabdo Ponco Satsabdo Astro Astro Novodoso
Ditugel wae kok wis ora. Selarep gambleh cangkemku. Kula nuwun wonten UST. Kana gentine Mbah Baut. Oke, siap. Nah. Iki nek Bagong ngerti ngono seneng kok. Rapopo nggih nderek mangayu bagyo awit sampun kelampahan nggih menika memperingati Dies Natalis Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Oh ya, siap. Heeh, iya. Enggang kaping 77. Matur sembah nuwun mugi-mugi tambah sansaya majeng, tambah sansaya ngrembaka. Universitasipun. Ya mengiki katon sumringah-sumringah kabeh. Ya ana sing siji loro sing antuk-antuke ya ora masalah. Karang wong ki gaweane dhewe-dhewe. Gaweane ora mung melu wayangan tok, ora mung wayangan tok. Ning uga oh ya kancamu to kae. Kanjiran. Kembarane kae. Ha. Neng yoga gawean ki werna-werna mau Pak Parjo ya. Sedina ora sare, sedina semengi ora sare ngasih kul. Ngresiki apa-apa sing anu. Sing kena banjir kuwi wah sing bangsa-bangsa. Sing padha nyangkut-nyangkut kuwi. Ora masalah.
mulo yo ketok saya tenan. Eh, hak nyuluki Kang Gareng. Mbok menawa duwe kabar baik. Mang Gareng rene kan siap truk kulanmu ya truk ya. Ya. Kapusan aku tak kira nomor. Ngerti otak. Apa jenenge? Tak tuku kabeh wae iki 3 ekor 3 ekor. Lumayan nek kan. Kowe ngawur sing namureng. Kulanan monggo. Iki acarane? Acarane wayangan. Wayangan. Wis ora wayangan yo tak tapuki lho kowe. Iya iya. Iki acarane Dis Natalis ke-67 Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Ngono ta? Ya. Iki nimbali awake dhewe sak rombongan ngono. Ya. Iki uga ana kegiatane selama 1 tahun perayaan Dis Natalis. Apa iya? Heeh. Ning antarane siji program bidang temu ilmiah ya. Sing meliputi literasi digital. Terus karo ana the apa 3H. Hah? Ya wis nya. 3TH PGSD UST International Conference of Education. Wah, meletik utek iki. Artine, mbuh aku ora weruh. Karo International Conference on Multidisciplinary Rai. Ayo. Di asa-asake anake dhewe. Iya. Iki ye. Oh ya, siap. Rasa suwe-suwe. Ya, iki wis jam 1. Heeh. Gara-gara tekan 2:30 neruske lakon 5 menit. Oh. Mantapmu kuwi ra. Apa kowe klutik-klutik-klutik jur leren lembunang. Ah turu sak kremi dhewe. Ora apa-apa. Heeh, ya ora apa-apa anggere saya. Anggere alesane saya, anggere mengawan bar dines ora masalah. Nek mengawan orang apa-apa njur turu. Kan munggah kon nembang kowe ndak apik ya to apik. Iya. Ora apa-apa. Ki tak wacane undiane to. Iya. Iki ana siji angka 253. Monggo ingkang kagungan kupon 253 angkanipun. Monggo. Wonten mboten? Wonten mboten iki? Oh nggih, siap nika wonten. Iya. 253 tembus. Iya. 631. 631. Ya, Pak. 631 ingkang kagungan kuponipun 631. Iya. 631 wonten mboten? 531. Wonten 631. Oh nggih. 6 iki 099. 099 wonten mboten? Ya, nek ora ana kula itung setunggal ngantos 3. 1 2 3. Dubur. Ya. 099 wonten menapa mboten? Oh nggih. Oke, siap. Ya. 297 wonten menapa mboten? Mboten. Enten mboten? Ubul gunaku ya asem. Iya. 297. Iya. Ku sing ora diselingi gendeng ora. Iya. Karo men leren le. Iya. Karo men enek sing wangi gambleh. Iya. Wah, wah. Sopo hormati kowe? Iya. Aku ora manut, Tru. Iya, suwe ra pedhok kowe. Iya. Seminggu punjul ora. Iya.
sapa kuwi Mega kuwi ya Allah anggur aku nyebut jeneng Mega kok mburido oh ya ya anggar anu kuwi Mega kuwi ngadeg kimpul wis Allah kowe kuwi wis entuk ya pol kowe kuwi wis ngrusuhi aja ngrusuhi genteng patak sisan mara ngene kok ora ya rasa digelang-gelang ora trimo aku nek tengokne iya milujeng enjing sayang oke pagi juga sayang kowe mau metu ngendi ya metu ngendi piye maksudnya jalure metu nglanggran apa metu ngendi kaki kidul kono metu ngomai mbok desa ras oh ndelingo ya iya oh nek piye nek apa nek arep lewat ngene jenengan nganu e apa banjir ya oh iya bener iya ora masalah banjir kon ngungsi ning nggon naku ngono nggak maksudku adoh timen ngungsi wes aman nok banjir wes apa jenenge wes ora mengandung banjir men iya aku wong ora ngerti prihatin ki menungso siji kene banjir tring-tringan ngusungi barang ki telepon kuwi halo gonmu banjir kendangku sungono ya tak kirae nek nggone kono ya kena banjir kok jebulna kan jebulna gur kon kendange lha kaya story iki ya Wilabara ndungake nderek bela sungkawa apa melu prihatin mergo kebanjiran lha sing penting kendangku tok nggake wis alhamdulillah matur nuwun lha pantes kok kendangku arep dicolong lha aku kewe mung jilian jiliane sapa Cilian, golek cilian kae. Oh iya, ki emang ana maca iki lho aku ki kesel ya, gambleh wae. Jaluk tulung sing apik. Hah? Jaluk tulung sing apik. Dik, kula anu pun Kakang jaluk tulung iki supaya diwaca. Sik, mau kan ora dik kok mau. Sayangnya wacananya. Man sing jo baper. Iki my time. Oh iya, iki wektuku ora do. Gak enak kok. Mau duki pinten? Sama aja kang. Mau anu limo. Anu loro sama pitu. Mau dengan loro sama pitu. Nggih, papat kuwi. Ya papat. Saiki limo. Nengah. Nggih, nomor 5 464. 464. 464. Ku nek diwalik mantap. 464 kan. Selanjutnya 346. 346 346. Iya. Selanjutnya 440. 440. Selanjutnya 261. 261. Selanjutnya 491. 491. Selanjutnya nembang sik. Oh iya. Ana pamundutan apa? Hangenteni. Saking Om Tato Paku Sadewa wau sampun TF, Mas. Rekeningku lho. Oh ya ora apa-apa. Nggih, ngeten iki nggih, Mas Dani ku sering julit tok nika. Julit piye? Aku iso ngopo lho, padok kira. Napa, Pak? Ora do umrek. Iketmu iki benakno wae. Kowe ora patut nganggo iket nyincing ngono kowe. Kaya MC. Langsung kemawon nggih, Mas. Wah, aku seneng nek dibawani kok. Oh, nggih. Arep ngenyang. Wis suwe ya. Angentane iki pelok Mas ora slendro, Mas. Aku sing salting malah Mas keta kamu slendro ya. Alah. Jeng dipikir kok meng wong semanu wae. Tak tunggu. Sliramu. Tak kira diluk. Apa sing Pak Tani? Jenengan niku, Pak.
nanti le rabo nanti aku le teko nanti KUA eh jocan aku mana ki daftar satpam KUA to ayo aku harap dadi cleaning service. Oh iya anek ya penghulunya kaya enak penghulunya kaya kurang saya nikahkan ini demiki dengan mas kawin emas 10 kilogram modal emas 10 kilogram ini mau rambro ya jemben pinggan kami tanggi truk hey. Aku sok di ngengeringan apa nek apa jenenge nek ibu iya anu ora arep nganggo campur sari. Oh iya terus man kok kowe mengarep takon dadi tukang gawe wedang ning mburi lho iya tukang kowe tukang godhog banyu iya iya heeh pokoke sing rewang ki kanca-kancan sor laras kabeh. Oh iya napa jenengan asing supit malih kok ibu ora kok ibu ngono ibu mantu ki lho tegese. Oh mantu lah sinten sing asing mantu mbok yo sok to anake awake dhewe nek awake dhewe sok arep mantu anake dhewe. Sing gawe wedang sing godhog banyu kimpul. Ya. Sing dadi gedhong Mas Ulis. Awong gagah-gagah kok trimo kon iris-iris. Ayo ora apa-apa. Sing tunggu leh-leh. Pak Ipung. Oh ya. Wes akeh pokoke. Iya. Tukange parkir Pak Dikarsi. Oh ya. Terus sing uyon-uyon, sing uyon-uyon ki Mas Harmadi, sing nyiter Pak Wariso. Ya, terus warang gonane Bu Tarni. Oh ya. Karo Mbak Anggi. Ya. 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 Tangis kang kebak Domas melotrok jari e. Mas juang domas. Ojo domas. Domas meneng meneng bae. Cucuk lampa aku iku. Jogetane jogetan bilu anu togok. Nek kowe sing. Ya. Mbok kowe wingi nang wedo martani ngrasani apa kok mencret. Amin nek meng lahir tok ora kanggo kulo sing penting batine. Kok jar ora. Wirang to. Ha iya sing. Di anu, oh gremesna to. Nggih. Marake adem. Wis. Terus nek adem ki karepe kepiye? Ya nek adem ki ya njur gegemi. Ojo lah, ojo neng kene. Yo. Aku ngenteni tak kamu. Thank you.
Iki aku nah. Ora tungken. Nggih. Diwacana. Nggih. Wacana kok tungken wis anu. Tungken, Pak. Iketmu nyinting ora wangun wae nganggo iku ngono. Kekno aku wae, aku wae. Oh, ya. Angka selanjutnya nggih menika 106. Menjadi asik tak? 456. 456. 456. Wis do mulai, wis do ngantuk kok ya. Ojo ramasan. 415. 415. 231. Malah kaya napa lho. Kacane entekno sisan. 366. Kowe iki maca notasi kok ya padha karo ya to. Kok ya malah diingan. Kowe nggo notasi apik banget. Ya nek maca dorpres to ya. Heeh. Ora apa-apa, kuwi notasi kok. 225. Dasare nyeleneh kabeh. Kok dadi liwong kowe nggo. Yona 372. Si kirip mi. Apa nih? 323. Wes kabeh main wes. Ora apa-apa, ora masalah. 316. Nah, 519. Gila dalah. Bocor ora. Songone ora ono. Songone papa tambah 5. Songone meng enek saran tok e. 3. Ya. Ya. 034. Duplik ngono. Nah. Apa wae iki? Lah kuwi lho. Yo nah. Selanjutnya 623. Mike mbak niken kacer. Malah apik lho. Sing bengkok le gocek iki, men ora mloya mlayu rono-rono. Napa, Pak? Di lap tisu sik. Iki sisan dinteke mawon ya, Mas. Enggak gaja. Karo sisan hadiah utamane iki lho. Ya jenengan niku lak sing Mas jenengan. Lah kowe ya melu maca no lho. Ya lah kan spesial nggo dalange ngoten nok, Pak. Oh, ah spesial kon maca tok ora dibake dur pesen. Apa nih? Lah iki 378. Wah. Ya, 590. Men. 574. 5. Empat dua empat. Na. 210. 21. Rotak. 258. 25. Rotak. 8. 517. 599. Tanggal 502. 5 kotak. Nah iki angka apik. 333. Nah iki angka terakhir iki, Mas. Apa pira? 556. Kacaluk ce. Yo, gak langsung 556 pas karo. Yo.
Tredang tredang yo. Kledang kledang kaetan. Klucak-klucak ta. Ayo keprake beda larasan. Sing siji larasan loro, sing siji larasan telu tak tutuk bareng. Tok tek tok tok tek tok. Eh piye jalan saras. Ya jangan ta ya. Sing kawuh kan akeh ora ana kabeh. Oh iya. Lha kuwi nang nguri. Wis. Kledang. Yo. Orang tunggalnya kayak bapaknya asli. Yes, sampun katon, matur suwun. Oke, okay, saya aja linggo sik. Lah pripun? Tak bagae iki loro iki wacanen ya ta. Iya ta. Lah kuwi ya. Waca. Waca kowe sik. Kreatif, Pak. Niki dus door prize spesial ngoten nggih durene wau. Hadiah utama. Hadiah utama. 4 6 7. 4 6 7. Hore. 4 6 7. Naku genti. Naku genti. Mboten mboten. 3 0 8. Tiga kosong delapan. Nonton? Enggak namu, namu, namu ganti. 5 6 5. Asoy. Guseng tak tunggu. Iya. Ngelaku ki. J. Iki hadiah utama. Ya. 3 5 3.
Kalau kita wawu ajeng pete ngoten. Aulis. Kanten mboten ingkang dipun sebat menika wawu, mugi-mugi wonten sedaya. Nggih nek mboten enten nggih diparingi kula nggih kula purana. Oh iya. Kok nek entuk awake dhewe entuk sepeda, kok boncengan wong loro. Ya, terus nanti kamu kan bocengin aku gitu kan. Mm-mm. Terus kamu nanti tak jelungupkan ke dalam kali gitu. Oh iya, enggak apa-apa. Ya, kan itu romantis banget. Oh, enggak apa-apa. Sepedanya aja yang dijelungupin aku kan loncat ngono. Sadle. Ngawur ora. Sampun, Mas. Sampun. Ya, engko dilanjut ning omah. Iya. Le ngapa? Le ngapa-ngapa iki lho. Wah iya. Heeh. Ndak kasur dengkemmu melacat kok. Ya ora apa-apa. Kamarku sing lor isih anu, isih urung ngasat. Iya. Heeh. Truk. Eh. Critane to apa? Bengi lak posisi banjir. Iya. Aku kebelet. Iya. Bingung lah aku, ya. Aku bebuang neng etanku kayak, gune Pak Parjo, ya. Enggak lah, kono yo jabuk lah kono disiram, ya toh. Bahasan banjirnya mlebu neng gandok kan kamar mandi gandeng aduk gandok, ya. Dulu teng ramu neng gandok. Yakin aku orang ngapusi gue, ya. Orang percaya telitin neng gandok Pak Parjo di mana? Gedang goreng. Duh nyandrol nyandrol neng. Murung kae mau mbo. Ayo maling ora ya wis ajur kok. Ya wis le wis ki wis ning ana siji loro sing ing gembulang. Jiji iki ngono lha. Heeh. Ana wae manutan apa meneh kita manut mbak-mbak waranggono. Mbo ya. Mbo yo sing klasik-klasik to le. Hah? Klasik-klasik. Ya, mau mbak Anggi wis berdiri. Ya, Mbak Saras wis berdiri. Mbo ya. Mbak Nikan sing urung berdiri. Oh iya. Mbak Saras urung to? Oh iya. Ya Mbak Saras ngendi sih? Mbak Saras teh. Ya. Oi. Di Pak Nanang mau. Apa ini bal kasti? Heh? Oh, alah. Ijolan. Kaya beda isine. Kowe gayo kalah kowe. Ngene kono iso dijipok-jipok sipak-sipok. Iso ora kamu. Heh? Ora. Ditantang kowe. Ya terima kalah aku. Oh ya ora. Iya. Apa lagune? Lagune apa? Sek gayeng mawon. Manut. Gelo. Hah? Gelo. Gelo siapa? Gelo. Wajah. Gelo mas. Dolanan apa tuh dalangnya ini? Keprak gitu. Iyalah. Senangnya apa? Enggak mas. Ya cuman. Yo. Thank you.
pendidikan tanpa mundutan lali janjine. Saking sinten menika? Oh, saking Pak Bendol Sugianto. Bocah. Sabar satu. Matur nuwun, Pak. Nyonggo jajan. Ya Allah. Ih. Gemes. Gemes ya cimelan ngono. Iya. Gara-gara. Yo yo. Yo ngene lali. Iki enek angka meneh to. Iya, pira? 256. 256. Iya. Terus karo 489. Ya. Heeh, kuwi engkang dereng anu 256 kalian 489. Oh iya. Mengko ingkang kagungan kuponipun kula aturi mendhet wonten ing mrika. Oh iya. Wonten mboten? Oh ana. Oh iya. Jam pira le? Jam pira iki? Loro kurang. Oh iya. Ana Mbak Nikan sing rung jumeneng. Oh iya. Heeh, menti kancane sapa? Menti kancane Mas Kimpul Sreng. Oh iya. Mas Alpan, oh iya siap. Kon jumeneng nek ora jumeneng aja takon dosa. Oh iya. Disepoti le. Heeh. Hei. Hei.
Wilujeng Enjang. Wilujeng Enjang, Pak Guru. Pak Guru iki madhep. Ki mali pengen padune. Lah, tahu bulat. Ada yang bulat tapi bukan tahu. Apa? Tahu isi ae ora bulat. Niki pripun Mas De? Manut sampean lagune arep apa? Kok sama Mas Alpan? Oh iya, lagunya yang duet-duet. Halo Mas Alpan. Iya. Yes. Yes. Kamu kok gemeter? Gemeter apa kemecer? Ora kemecer. Ora kemecer. Nggih, wonten pamundutan menapa? Mboten enten pamundutan. Iki manut jeneng lagune apa? Sing penting duet. Lali janji. Oh nggih. Duet karo Mas Alpan. Oh iya. Alora. Kita duet ya. Iya dong. Ora karo ngawet. Ya, yo Mas Kimul. Yo. Yeah.
bojone kowe. Ayo masuk. Jancane kowe. Leng apa ra? Nyanyi. Oh iya tak kira liyane. Iya. Cari enjengan we. Sak geleme dhewe kaku. Nek sarung kok ora sah entuk melu bis to? Oh iya. Ora sah ngedit, dite dijaluk kabeh men ora iso angkutan. Oh iya. Iya. Anu ora entuk ngapa-ngapa wae dicencang wae men ora iso mulih. Oh iya. Sapa? Hermatik kuwi. Oh iya. Kok bareng-bareng Alman. Ora kena wong omahe mung piyungan ngono kok. Ora kena ta ngono. Engko kenal pote tak tugel meneh. Karo radiatore ta. Iya. Heeh, sak gleme dhewe pancen wiyaga-wiyaga kuwi to. Neka werna to. Iya. Ana sing apa jenenge saru? Sapa? Kuwi ya sing gender kuwi. Iya. Ana sing anti saru sapa? Sapa ya iki isih tak goleki urung nemu. Wah, lha nek kuwi semono saiki saru. Iya. Pak Sumar kuwi ora saru. Iya. Pak Suli sing paling ganteng. Iya. Ana sing cangkeme ngecenan sapa? Ke sing Jaipong. Wo. Mas Kimpul kae. Wo iya. Teko ngono aku kuwi ora mertake piye banjire sepiro kelep apa ora omahmu. Iki malah ngece. Malah bukumu wis saya akeh to saiki dengkulmu aku ya ngono. Mangkel ya aku. Ngane kok ora. Iya jane njuri pati gundulmu. Ana sing paling apa jenenge? Meneng-meneng ning medeni sapa? Sing apa jenenge sing nyaron telu karo sing nggerong telu. Wo, Pak Parjo karo Mas Pinto kuwi. Ja. Kuwi unda-undi, kuwi persis to. Dadi kaya Kakang Adi nek dijajar ngono. Ja. Mirip iya. Heeh, iya. Jam piro ireng? Jam 1. Jam 2 lewat 3. Iya. Wis ayo anu wae. Iya. Wis urung sowan bapak kan Ndoro Janaka ngawe. Iya, iya. Kirim malpat kasih. Iya, khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki isih ana nugroh wae laruhi para pepundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Tunjung pratepang pong di pinedang lekan ping cocok teruseng kikir akari praga tan kariku